Waqfi bi, waqaf bi. Yang penting kula kali panjenengan sedaya duduk di hadapan Allah, simpuh di hadapan Allah. Idza waqaftabi, nanti ketika engkau bersimpuh di hadapanku, niki terus ya Allah, ta'arrada laka kullu syai'in, semua akan datang menghalangi kamu. Apapun akan datang menghalangi kamu. Jadi lek kula kali panjenengan pun simpuh dateng ngersanipun Allah, semua segala sesuatu akan menghadang dateng kula saha panjenengan sedaya. Tujuane napa menghadang kula kali panjenengan? Li'iraika, untuk menghuda, untuk menyesatkan dateng kula saha panjenengan sedaya. Wajadzika, dan untuk menarik, wahudbika, dan akan menutup, akan menghalang-halangi supaya kula sampean mboten kenal Allah. Terus pangeran akan banyak yang menggoda, menghalang-halangi sampean supaya sampean mboten kenal Allah niki. Fa idza kunta indi, apabila engkau berada di sampingku, fa ana ma'aka, maka aku senantiasa bersamamu. Lek kula kali panjenengan niki wis saged simpuh di hadapan Allah, maka senantiasa Allah bersamamu. Jadi Allah bersama kita. Wa man ta'arrada laka, siapapun yang menghalang-halangi kamu, faqad ta'arradoli, berarti dia menghalang-halangi aku. Jadi lek kula kali sampean pun dipilih kali Gusti Allah, sapa ae sing gate ganggu, iku berarti padha karo nglawan pangeran, padha karo nantang pangeran. Man adali waliyan faqad adzantu bil harb. Sapa sing musuhi kekasihku padha karo merangi aku. Tapi sebalike sapa sing nyenengno kekasihku padha karo nyenengno aku. Iki. Jadi makane teng mriku lek cara bahasa tiyang Jawa niku kualat sakjane mboten wonten, wali ku malati mboten wonten. Krana kula kali panjenengan mawon sing gak tepak cara omongane, cara kelakuane. Jadi wong sing malati niku wong sing betul-betul tulus, ikhlas, kholison, mukhlison, tanpa pamrih, selalu sae kali tiyang, mboten nate istilahnya ngelokno wong, dan jiwa itu jiwa rahmat, tidak ada yang dibedakan. Iki biasa lek cara wong Jawa malati. Mbuh montore tubrukan, mbuh napa niku umahe kobongan, macam-macam. Niki lek cara kasarane krana sampean menghina kare kekasih. Lah Allah kiyamba, Allah Ghafurur Rahim, Allah Maha Pengampun, tidak ada batas pengampunan Allah. Tapi ketika kekasih diganggu, nah niki Allah mboten terima. Nggih mboten beda kali jenengan dihina, mungkin sampean bisa maafno. Lek anak sampean kira-kira dihina, sampean bisa marah. Bisa ngamuk, gak terima. Nah niki. Makane kula kali panjenengan lek pun ngaos niki tulung dijogo lesane, hati-hati ngomong sak ngomong. Kok menawa sampean niki omongane dirungokno karo pangeran sehingga dikabuli omongan sampean niki yang berbahaya. Makanya teng mriku man qatala nafsan bidu'aihi kamang qatala nafsan bisayfihi. Jadi lek sampean ndongakno wong, ndongakno mati nganggo donga, krana sampean iki pun cedhek kali Gusti Allah,
Akhirnya sampean dikabuli donga sampean. Mati temen wong niku. Tapi karo pedang iki durung karuan mati. Tapi lek karo dongane kekasih Gusti Allah, kata mati nih. Tapi lek sampean si iku sampean bunuh Gusti, oke. Krono kon kekasihku, tapi tanggung jawab awakmu jare pengen. Akhirnya wong iku mati. Lah berarti sampean padha karo mateni nganggo pedang. Niki. Makane kula kali panjenengan hati-hati ngomong sak ngomong. Soalnya masalah kekasih Allah itu misterius, ada ndak ono wong weruh. La ya'riful wali illallah. Ka ora wali kejaba Allah. La ya'riful wali illallah. La ya'riful wali illal wali. La ya'riful wali illan nabi. Jadi mboten dikira boleh bisa miber, bisa mlaku nang banyu, apa iso tak ketipan moto, teko nggen. Mboten ten mriku wali niku. Niki saged wirid sampean bisa istiqomah, iki bisa ngetokno warid. Apa dungane mandi. Nah niki sebab istiqomah sampean. Makanya al istiqomah itu khairun min alfi karomah. Jadi istiqomah itu luwih bagus tinimbang 1000 karomah. Wong jazab, wong majdzub iki sik bagusan wong karo wong sing istiqomah. Tapi pada umumnya wong jazab itu diuber-uber kali dia. Tapi padahal niku jazabe durung sampurna. Nah wong sing jazab sing sampurna niku jazab sing sadar. Niki. Secara jasate gak sampai rusak, niku berbahaya. Nah niku mboten semerap, apa iku wali gak ngerti.